Semangat-semangat nih karo ngitung umur toh. Lagi semono wae wis. Mula kae malah ya wis tak tambahi toh. Gimana? Apa? Apa? Apa kok ngene lho? Lagi malah pake ipil aku. Oh, ki mau kleru kok. Kok malah udel lho. Kelo tukar ke iki lho. Jane penak dadi ula ya. Kok penak dadi ula? Ula ku malah ora muni. Ora muni tekan dinding kaya kowe ula jenenge. Wis suwe kae mudulanan ana jroning taman. Sampun menika liprike rayi. Menika asli kok saking ayu Jakarta. Oh, iya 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 iya. Tak tonton kok kadon mau apik tenan. Sing gon ngene mau. Wah, kaya niki nggih. Kaya kowe. Kumaha kaya? Ecalane. Eh, malah kaya ning Lampung. Lalu kaya beruk Polo. Aris, salam. Aku ora ono keperluan karo kowe kabeh. Iki tak lilani padha lunga. Oh iya. Kowe lunga. Oh iya. Wis dika karo sedulure kaya. Monggo seketai. Dipun. Dipun seketai pun. Hei, seketai pun ki opo? Kepenak iki lho. Kecaken. Lah iya enakipun timbang akan. Nyuwun pamit. Ya iya, dijamui enggak ada minum kafe. Sekali perintah jalankan. Laku dodok malah kok ngono, malah suwek. Kowe ya lunga. Kan? Kowe lunga. Lho, kula ngerti ta? Tak lu. Lah itu. Ati lu lu lu. Seneng ning ati ku tarpo pomo. Soko negaraku iki mangan toko. Kepengin ketemu kawan kowe kabeh sak katrine. Aku kudu palarto wis padha nglarate punang gampang bayi. Ning tanpa popo kabeh. Ora popo. Ya to, amarga sak ora-orane iki wis entuk pangsiti Kanjeng Rama Jayabaya. Aku kangen karo kowe, karo sliramu lan kowe uga. Ono? Lah, tekaku iki temene ono perlu. Wonten perlu menapa, Kang? Ngene lho, Di. Aku iki wis suwe dadi ratu. Ning kene ngopo pendhaku ngamar wanita lagi tak tembung, lagi tak lamar wanita kuwi wis mati. Lah iya, aneh ning nyoto. Lah kene menapa kok kejam? Jarene iki ora bisa ngadeni aku amarga aku iki wujudku iki ra siksa ya buta. Ngono. Oh, ngapet. Angka loro. Sawise aku maca pustaka raja. Widakurwa nelakake yen to aku ora patuk yen direh lawan ratu yang namanya kalbu kakang mas Joyo Ami Joyo. Iyo, ning sejarah kono iki kudune sing ngerehake manenang iki negaraku Iman Toko. Dadi kuwale yen aku manut perintah Iman Menang iki kuwale, ngono lho. Lajeng kan Mas Goyani Jaya kados pundi, Kang Mas? Lah kuwi. Nggih, kersane menapa? Saiki sedulurmu tuwa Goyani Jaya wis mati.
gelem tak reh, kepingin ngereh dadi peperangan saiki mati. Mboten bohong ta menika? Oh tidak. Sama sih kok takon to. Wis, ora perlu susah. Kabeh sinten ingkang kejai kan? Sing mateni ora ana loro telu mung siji. Aku deh. Iya. Anak asuh jare ini nyatane mungkin ini harap dupuk mulu pamet tuh ini mantoko kanggu ngulupi wong sakin dengi mamenang aku ngerti soko sudara aku moco pustoko roce nah ini bayi yes kaya ngini terus harap opo harap opo aku harap karo kowe apa bes kembangan itu sudah jadi nanti ronggo sisan gawe kan SD orang bisu, orang sedih aku taruh. Sebab orang sedih, orang bakal bisu kebat layung kabutan pincung, tak tubruk, tak pondong, tak lelo lelo. Ayo, ayo. Kula ingin badhe nyelametaken panjenengan sekalih monggo sami sesarengan kaliyan.